Ibu Marina dalam syawalan PKK Pedukuhan 2 ngentak bangun jiwa. Istiqomah tetap iman lan Islamipun. Allahumma amin. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Haji Kasiman, ingkang kula hormati Bapak Teguh, ingkang kula hormati Bapak Ketua RT, ingkang kula hormati Bapak-bapak sedaya, iki Bapak Ustaz sinten asmane? Bapak Mustafa, Bapak-bapak sanesipun sedaya pengurus PKK Perdukuhan kalih Nentrak saha anggotanipun ingkang saestu kula tresnani. Wonten wekdal menika kepareng kula ngaturaken sugeng riyadi. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih Bapak sedaya. Muga dosa kula dosa panjenengan menika saged lebur ing dinten riyadi suci fitri menika lantaran kula lan panjenengan. Allahumma amin. Kejawi menika kula badhe matur mbok bilih ibu-ibu sedaya menika menawi wonten wekdalipun saged nglonggaraken wekdalipun mangke sekedhap kita sowan wonten ing tokoh masyarakat wonten dalemipun Pak Bibit. Menika atas nama PKK Pedukuhan 2 Ngentak ugi ketoprak amung bedaya ngaten nggih Bu. Monggo menawi wonten wekdalipun saged sareng-sareng sowan. Kula pilih ngaten kemawon atur saking kula kepating pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.